pengen jaranan. Oh jaranan. Wong Pugur kuwi senengane jaranan ning tadi. Senengane jaranan. Lah biyen Mbak Butati sing jaran ya. Oh Butati ahli jaran. Lah. Sayangi kata gawakno jaranan cilik. Lah iku sing marai. Baru kadang. Kan kok sing babone Sing babone sapa? Jadi Satrio Budoyo. Tapi digawe ya. Oh. Mbah, Gendeng tolak bala. nggih, punika kula jaranan. tak gawe netulak balak Mbah to. Ben balak sing digawe balake wong Pugur, balake biotone ilang kabeh ya. Satrio Budoyo. Ayo jaranan. Jaranan tolak balak sumenggo. Tolak balak. Yang